Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng Keri Keri Keri. Kakon dah nilai omah tilak omah sing biyen. Aku biyen omahku kene. Kuwi kuburannya to. Dah. Ngarep ke ya kuburan sing kuwi. Kuwi kuburan. Kayak pom bensin wi jalan raya. Dadi biyen omahku mencel kene kuburan. Ono kuburan. Kono kali. Mayo mencel telutok kuwi wis. Gene omah liyane. Iki arep ngeterne mae. Mae wong ngaret. Ngerit no. Wedhus. Iki arep gawe ngene iki jaket. Anu iki mergone jengklonge akeh cah. Jengklonge akeh. Biyen jamanku cilik cah. Resik gak ngene iki. Pinggir kali ki resik dadi cara arep bluron. Arep dolan mudhun ning kali ki gak ngene iki. Gak gak rumbuk ngono gak. Dadi biyen ki resik ngono. Kok ngene iki lho. Tilak omah iki tilak omahe mbahku, nek sing kek omahe mbok-mbokku. Beyuh lagi ning etan ya malah jero dhuwur to. Gak ngene iki lho, masak lah delok. Lagi mbiyen ki ngene iki gak ngene iki resik mbiyen iki. Lah ke dalane metu kono. Kono wi jembatan sesek ngono. Ka teledak umum kok. Delok. Ogloke ngurusi tok cah marai. Ki mbiyen omah. Dadi ki mbiyen omah. Iki malah kok ngene iki kok alas ki sembuh mergo wis didol cah lemahe nek sing ngene mbae ki rung didol. Yo gandeng omahe. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak ngono kok galang kon iso. Danang. Putune numpang ngaret, Mbah. Iya jane kene iki akeh lho kudune. Kedangan anu ki lho. Poi. Dengan iki lho. Jangan godhong jati garing ta. Nang sarpring biasane sing akeh hitan lho. Aku pengen anu cah, storine cacah wi lho kok. Mosok mendino lah jamur wong kelumutan. Terus cacah seragan. Terus golongane Mas Nodeng. Nodenge Pak Didik. Tapi wong kono ki ada alas kok. Enak soalnya sing dik trucuk-trucuk iki. Di apa jenenge di oseng enak. Jadi kali cah. Wis persis alas kene iki. Mbiyen omahku. Tapi kene iki mbiyen resik rang niki sing nggawe boto. Cilikanku nggawe boto ning ngene cah, pengen duwe omah yo, pengen mondasi yo nggawe boto dhewe wong terah ra kuat tuku. Lemah nunut kok. Nek gak wis digolek wong Dungaron.
Sedia payung sebelum hujan. June angke nggih kathok dawa, athok gatel no. Sik. Poyo gelem lho. Hehe. Ki salam, Mak. Iya. Endi? Mune kaya alas kuwi lho. Marai ketutupan godhong, Cang. Godhonge kuwandel. Godhong garing iki lho maksude. Endi? Ngelungi kowe ngono lho. Oh, ngelungi sak tok iki. Iki apa to? Kala-kala minggir. Ya, putune liwat. Ki pring cah, pring. Iki sapa tilake ngemaki pring? Tilake ngemaki pring sapa? Halah tikus bae gedhi. Kandhani biasane iki wong dongaron sing golek iki. Kene iki mergo spot jamur akeh. Kene iki liyane rong metu jamure biasane metu dhisik kok. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Anake bung. Roh bung gak cah? Bung kuwi tunase pring aduh sing kena dimasak lho. Ginya. Gatel cah jengklong tok. Yo nyokot tok kaya. Ngono jan tek tali kok. Pakanmu kuwi to. Wiles-iles to mak wi akeh wi. Kaget aku sak lengen gagange kaya ngene. Jeremu payu. Diduduk apa ya, Mak? Apa? Apa? Apa iso ngemak?
Ndang tak anu. Lacang cocok pura. Aduh. Nggone jan mantap sekali. Ngerah bung cah. Zaman biyen nih nek jangan ngono wi, jangan pring, bongkotan pring. Terayo bongkotan pring. Wi wis tuwek apa enom, Mak? Gur sitok kuwi tok. Golek bung cah. Iki sayur enak loh, dicampuri kacang tolo merah. Campuri kacang panjang. Yang pelangnya nggak kebu kalau salah. Ngurak sikil ya. Nggak ubah ke untek. Alah. Ngurak sikil bos. Belas renek jamur ya. Tilake dijak-jak wong kok. Kira. Jenenge bung cah. Nak ora? Ndelok kuwi lho ning kono anak ora? Maksudnya ada ngono. Ndis cutek ku mang. Gak kono kek kene sik lho. Dikendit e. Gak enak tapi nang ngene. Oh iya, biasane malah ngene. Kandhen renek kok. Renek. Lho, Mak. Iki lho nemu. Gusti ya Allah. Nemu cah. Ape ukur telu. Iki lho Mak 6, Mak. Bung. Duh. Sing trucuk gak enak. Saya biasanya manggone kan ndek pring. Yo aku tak kerudukan sik toh masalah. Ngerah bung neh cah. Cuwilik tapi. Cek golek jamur neh menawa nek. Duh. Nanti cutek kumang. Gunduk kiri. Menawa nek cek terucuk. Enggak kayak dudu ya. Kayak dudu ya. Dudu siapa tuh? Ini ngerabung nah. Paisek. Nucah, pinggir kali pisan. Bunge. Panganan enak iki. Kayak enak ya jamure. Yakin mulai kau kena kegiatan gerak jengkong.
Enak itu. Pinggir kali iki enak. Yo, jengklang kok. Piye? Goreng tak gawane anune. Bunge lah, ada toh. Yop. Ledong ta kok ya dikek kono kok sok. Gak iso nyoteng aku cah karo nggo jamur engko. Sik, engko ya. Kono lho dalane. Iki lho mak ngarepku iki lho. Yo maksude golek dalan sing genah. Wong iki amek ketok, sok angin. Apa? Heh? Yo giatelan ki wis anakku. Tinggal kene sik ginyo mbok oyang-oyang. Iki cek anu mak laos. Buatok enak jane. Lirih cah. Ning alas sih panganan akeh. Buka endi, Bos? Jika wong. Pas we anu kadek ben ngene. Lirih lho mak menawa ngono nek gelem masak. Mbak Yulas. Ya dudu lirih cawe enake dibothok. Rasane meh mirip-mirip serai ngono lho ambune barang. Mirip. Oh gak koyo mirip. Tak nggo kebut jengklong Tapi anu modele koyo laos. Modele. Lah wis sing godhonge mblebak kuwi apa? Bonggole mbok guwake to, Mak? Mbok pangan. Ya diguwake ning omah iki. Hah? Kalingan Basar. Nyapa? Terus sing enak kuwi lho. Pahit mbakmu. Coba sawangan sithik wae. Perjuangan. Lho kuwi ambruk. Anu lho. Jati ambruk ngetan. Entah ini mak ini kene aja, be jengklongnya ndak umum. Sumpah ngerek lambi kok.
Ngrek klambi kok jejer-jejer wong antri sembako lho. Lah iki tak tutup dulu vlognya. Engko ikuti terus keseruan ini neng yo. Kapan-kapan kingke aku nggih story. Ayo cah munggah ning kare ke mau ketok enek sing komen ayo ngono. Kok nek sudah budal ya budal ning Gunung Kidul ya to. Lah engko tak ajak rono. Bolang duren. Aku paling seneng nek musim duren iki bolang duren cah. Apa maneh? Kadang aku tuku sing BS-an iki dipangan bajing sithik ngono kae murah regane gede ngono kae. Palah sing kudune wong sing ngerti sing dipangan bajing kuwi enak. Soale apa? Mesti pilihan sing dipangan bajing kuwi. Iki tak tutup dulu sekian dan terima kasih. Ikuti terus kesehariane Nining. Ojo sampai di skip, ojo sampai dilewati. Pokoknya didelok tanpa skip, di like, subrek, subscribe, subrek. Wis mbok sak lehmu ngarani ya to, di komen yo iso. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.